Temen dumateng Bapak Ibu undangan ingkang sami satuhu dan kinurmatan. Kawarna kulhambuka wiwarane suka. Wangane kandha wedharwaning carita. Awit saking keparengipun nggih menika panjenengan Bapak Sukip Miwah Garwa. Ing kelenggar menika kabuhan kersa ingkang sepisan inggih menika angruwa dumateng putranipun ingkang kekasih anak Mas Bagus Muhammad Fuad Hasan ingkang sampun kasembadan hamengku Purnanggarwa ingkang kekasih Dyah Ayu Umi Saripah ingkang kaping kalih inggih hanetekaken putranipun inggih menika ingkang kekasih anak Bagus Dai Baktiar pramila bayang sami diatur rawuh ing mriki. Semoga kita sareng paring iti pangestu. Mugia hajatipun Bapak Sukip tansah pinaringan rahayu dodo kalis ing sambikala. Ica sedaya sukerta miwah papa cintranganipun kantuna bahagia mulya. Mugia jumbuh kang ginayuh sembada kang sinejo miwah rahayu kang tinuju ugi basuki kang kaesti awet pikantuk idin pangestunipun dumateng saben para rawuh miwah ridhanipun Gusti ingkang hamurbeng dumadi. Sumpambah dumateng Sri Atmaja kemanten kakalih inggih menika panjenenganipun Bapak Mas Muhammad Fuad Hasan kaliyan Dyah Ayu Umi Saripah begio tansah pinaringan atut runtut mimi mindo mintuno ing tembe kinginga kangge tepo tulodo sanak sedherek sedaya sageta mengku Badan Agung ingkang sumanggem ateges inggih menika Badan Agung ingkang mituhu dumateng dawuhing Gusti ugi nebi sedaya awisan-awisanipun. Dumateng anak Mas Muhammad Dai Baktiar ingkang sampun katutekaken muga saged enggal sawaras Payo Jati Uni kados ing sampun ing pangajak sageta dados lare ingkang susila utama lan piguna bekti dumateng yang sepuh piguna minggih Badan Agung kanthi mungguh tan kendhat anggen ngibadah kanthi tak wajuh tansah manut pituturipun tiyang sepuh menika kudanganipun tiyang sepuh mugia ingkang putra sageta minangkani wontene kanthi rawuh panjang sami bilih ta wonten kelepatan kekilapan anginipun manghayu bagyo tuwin anginipun cecaos nyamian unjukan saha dedaharan ingkang sedaya wau sampun karacik dening sabuning para kanca pelandang mbok bilupun bab samukais ingkang kareng anuju ing prana kula minangka sule salira saking panjenengan Bapak Sukip
nyuwun agunging samudra bakat sami. Kangge nambahi agrenge swasana adicara langan beksa ingkang katiti laksana dening paguyuban inggih menika Agung Budaya ingkang dipun pangarsani dening Panjenengan Ki Surono saking leren wetan Palangtuban kasengkuyung dening video syuting Yusinta saking Ketambul Palangtuban ugi kaliput dening video syuting nggih menika Yusinta sami-sami saking Ketambul Palangtuban. Dumateng Sagung Prarawuh lampipun grup karawitan Agung Budaya kakanthi dening Ibu Warangono inggih menika panjenenganipun Nyi Wantika ning Yaya uga ning Barsih kalian ning Mujati saking Tuban ugi ning Endang saking Sukorame Lamongan. Dumateng Bapak undangan ing sami satu dadi hormatan inggih menika kangge Hamurwani Lekasing sedya lampahipun langan beksa kanthi manut tuntunan adat ingkang sampun lumampah. Pramila kita sedaya menika kedah enget sepisan malih kedah enget sedaya menika namung saking panguwasani Gusti ingkang hamur ping dumati. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keku
wong